Ya mentong makarya bobok diasilun ora kok sik iki kok kayangan kok ketekan Bagong ki lakone apa? Lakone waton gayeng pukulun. Niki dereng enten niki dalang sing nglakokke lakon niki. Apa iki mau kok ana lampu disko abang ijo? Lah silakan. Lah kok malah mboten napa-napa niki pripun, Pak? Kowe tiba sing ngendha sapa? Udah genjon ngene tarik sik modar. Ya mau diwati. Aduh. Baru nyawa kirek. Sekap sekrep. Kakang Narada adamel kodeng sotaning manahipun ing raying Suralaya sasamunipun maduka Kakang Resi dawuh mekaten menapa badhe wonten muganing Nalindra ingkang badhe ngrangsang Suralaya tuwin gadhahi pamutah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Mboten sanes menapa wonten pandhita ingkang badhe minggah wonten ing Kayuwangan nyuwun pejah kanthi sampurna. Menika ugi sanes. Lajeng menapa Kakang satemah ingkang rayi bingung ngraosaken dhateng pangandhanipun Kakang Resi Narada. Ngendikanipun panjenengan sampun mangertos. Namung jumbuhaken dhateng aturipun ing Raka Sidik Pangudal-udal. Nanging sabab menapa wonten pandangon ingkang mekaten dhateng ing Raka Sidik Pangudal-udal di Bloko Suta blakutang terus terang Kakang Narada. Manah kula nembe peteng mboten saged ngawuningani dhateng mupah musik ing jagat. Dalah. Nggih. Milengking saking menika Kakang Resi kula aturi paring dawuh sampun ngantos damel gidhuh raosing manahipun ingkang rayipun Jatimurti. Kula suwun maduka Kakang Resi Narada paring dawuh sinten ingkang badhe minggah wonten ing Kayuwangan lan gadhahi muga tumraping para Jawata. Nuwun sewu. Sampun kula aturaken bilih kula piyambak mboten mangertos namung menawi saking paningalipun ing Raka Sidik Pangudal-udal menawi jejering Nalindra menika mboten, menawi jejering Brahmana menika ugi sanes, menawi jejering pandhita menika ugi dede. Inggih. Lajeng sinten Kakang? Nuwun sewu. Samangke menawi ing Raka Sumuja atur mangke adreh menawi kula kalepatan. Namung semantena saking pangintenipun ing Raka Sidik Pangudal-udal dinten sakmangke menika mboten dangu malih. Lare menika badhe dumugi wonten ing Kayuwangan. Lan Adi Guru Klatri Tata saged paring wangsulan dhateng pitakonanipun titah ingkang minggah wonten ing Kayuwangan menika. Kala wau Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada. Punapi? Menapa ingkang paduka ngendikaaken wonten titah ingkang wantun minggah Kayuwangan badhe wonten pamutah dhateng para Jawata menika titah ingkang dipun kersakaken Kakang. Alah trondolo iki kan. Wah, tak kira ki nek wujude ya kamulane aja iki lho. Lah kok dadi wah, iki ora pangling Bagong kok le nyandang kok melitit. Awake lemu nganggo sandangan Jawa kaya bongkokan damen. Wah, lah mal karo dewa barang ngrangkul jan. Mbok menawi menika Di, ning kula aturi nyumanggaken anggenipun badhe andangu. Bagong wigatosipun menapa dene sowan? Lah kok sowan kok ning Kayuwangan titah pujangkara. Monggo titah menawi sowan wonten ing Kayuwangan menika kedamawi badan sukma. Ning Bagong kok malah ngawi badan wadak mila mboten napa mokal. Menawi gara-gara Kayuwangan panasipun kados mekaten menika. Ulun badhe ndangu dhateng sowanipun Panakawan Kakang. Ayo kula semanggaken ngatos-atos lho Di. Inggih Kakang. Mangke mindhak mboten kajen Bagong menika kondang dugal kewarisan. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak prapta kita Panakawan. Amit-amit masang kaliman tabe tinebena ing telek. Wong ora iso omong kok dadak nggo aman amit-amit pasang Kalimantan. Kaya ketua PWKS.
asar susur ngisen-isenke arep pidato iki latihan sik nang ngarepe piyayi-piyayi waton nyelekop wae linepatno ing tulak bintul dumawaing tawang towang pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo pukulun iya iya Bagong Ulun Tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pengestulun tampanana inggih kulon tampa ndadake jimat mboya dadi baya punapa ora tayang iki seru kayangan iki wis nggon tatanan ndur ulun ki cukup dewa wae sing kandha aja kita ki ya kowe aku ngono ulun ki basane dewa nune nggih pukulun Raharja sak prapta kita nering sambikala tansah cinaketing suka basuki tansah kahayoman dateng lampah kula slamet nering sambikala iya iya Bagong prayogakna sampun boten kirang prayoga nggen kula ngabiyantara pukulun iya Bagong nune nggih pukulun Bagong Raharja saprapta kita wae lah sapa iki wae lah trendel iki ulun ki dewa Sang Hyang Narada wah Bathara Teka dengkul kita kuwi ulun ki dewa dinekke Bathara Teka nggih pukulun Narada nering sambikala sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kanca kesawan pukulun Narada pukulun ya ulun tampa karya bombong tias ulun kok ora sik iki kok kayangan kok ketekan Bagong ki lakone apa lakone waton gayeng pukulun lah wis ora nggugu karepe dhewe prayogakna kita nggih sampun mboten kirang prayogi kita anggenipun ngadep iya Bagong Raharja saprapta kita sinten menika pukulun ulun Bathara Indra wah lah warkop DKI aja ngawur ulun iki dewa wah tak kira nek Dana Kasina Indra pukulun Bathara Indra wilujeng nering sambikala pukulun bekti kula konjo iya ya Bagong Ulun Tampa pangestulun tampanana kula pundi nggo jimat paripendayan kartanipun pukulun Bagong Raharja sak praptamu sinten menika ulun Bathara Yama Dipati wah dewa tukang jabut nyawa iya wilujeng nering sambikala iki ra kena sembrono iki nek sembrono jabut nyawaku kacau aku pukulun Yama Dipati bekti kula konjo pukulun iya niki pun kula betake silet pukulun dienggo ngopo nyukur jenggote pukulun aja sembrono kowe wani karo dewa kuwalat kowe nune nggih pukulun Bathara Yama Dipati Bagong dalem ana wigati apa dene kita sowan ana ing ngarsaning pukulun Bathara Guru Bagong nune nggih pukulun Bathara Guru kok mboten beto stop map guru kok ora nggawa apa-apa aja sembrono ulun Bathara Guru ya manik kaya ya jagat giri pratingkah ya jati murti nune nggih sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti konjuk ngersa panjenenganipun pukulun Bathara Guru iya ing ngangka kalih pukulun sowan kula menika estunipun namung badhe ngaturaken pangunek-uneking batin kula apa to sababe kita duwe pangunek-unek mekaten pukulun estunipun kula nika mboten trima mboten narimakaken dhateng kawontenan kula gumelar wonten ing jagat awet kawuning ana nala gareng Kang Mas kula kalih kakang kula Petruk niku pun tau goleki wong tuane ketemu nggih menika Begawan Salantara
ya Begawan Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Iya pancen wong tuane Petruk kelawan Gareng kuwi Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali ingkang saiki wis mapan ana ing Kayuwangan diangkat dadi ganeping dewa. Nggih. Nah pertanyaannya, nek Gareng pun kalih Petruk pun ketemu kalih wong tuane pukulan ini ngapa cah kira wis waton matur bae kula niki janjane ajeng nyuwun prisa gandeng panjenengan pukulan Bathara Guru menika dewa ingkang tukang menghidupi para kawula sak jagat raya. Mila kula ajeng nyuwun priksa bapak kula niku jane sapa? Bagong dalem pukulun bapak kita kuwi Semar. Bapak kula Semar? Iya. Pukulun wit biyen tekan sepriki niki kula ora tau percaya nek bapak kula niku Semar. Mula estunipun kula sowan menika ajeng gugat wonten ing Kayuwangan. Kula ajeng nyuwun pirsa bapak kula sejatosipun sapa? Kosek ta. Bapak kita kuwi Semar. Kosek ta teko menengo wae ko. Walah kurang ajar iki. Wis malah ora kajen ulun. Bukulun kendel kemawon. Menawi mengsapono kawan malah panjenengan menika mboten kajen. Awet kula menika ngertos nek Gareng karo Petruk niku mung anak pek-pekan. Berarti kula niki ya mung anak pek-pekan. Lah terus bapak kula niku asline sapa? Niki dereng enten niki dalang sing nglakokke lakon niki. Bagong takon bapak niku dereng wonten. Mila niki kula wontenke. Mbah mengko terus piye sing penting ngarepe ngene sithik. Ojo edan Bagong, mboten edan pukulun. Kula mboten edan. Nek pukulun saged mangertosi syukur. Alhamdulillah. Ateges pukulun menika nglenggahi minangka dadi ratuning para dewa. Ananging nek pukulun mboten ngertos kula pun serep saking jagat. Kula wis trima mati nek ora ketemu karo bapakku. Sing jeneng anak niku nek ora ngerti karo wong tuane, niku anak niku kedungsang-dungsang uripe. Mula kula kudu ngerti karo wong tuaku. Upama wong tua kula niku wis mati, teng pundi le nyarekke ajeng kula kirim. Ajeng kula kirim donga. Teng pundi le nyarekke. Ning nek bapak kula isih urip, saniki lenggahe teng pundi? Teng daerah pundi, kecamatane pundi, kula ajeng goleki bapak kula, mboten ketang amung telung kedeping paningal, kula ajeng sungkem teng ngersane bapak kula. Kakang Narada, punapi? Kados pundi Kakang? Kados pundi menika? Lah di guru ngertos mboten? Kula ngertos Bagong menika dumados mboten pinutrakaken awit menika dumadi awit saking ayang-ayanganipun Kyai Semar Badranaya. Ha inggih paduka paring dawuh kemawon. Bagong menika mboten pinutrakaken pancen mligi putranipun Kyai Semar nanging dumados saka ayang-ayangipun Kyai Semar duk nalika Nayantaka nyuwun rencang nalika gugat wonten ing Kayuwangan duk nalika semanten. Inggih. Bagong non sumrupa yen kita ulun kandhani kita ora lara ati. Mboten. Ulun jarwani ya Bagong. Ngono nggih. Kita kuwi ora pinutrakake dening sadengah titah sebab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Mustahil. Mboten iso kelakon sing jeneng ayang-ayang kok iso dadi menungsa. Kula wis tau ditritani bapak, Bagong kowe ora usah goleki wong tuamu, kowe iki dumadi saka ayang-ayanganku. Dicipta dening para dewa. Kula pikir-pikir niku kok mung ketoke kaya mung halusinasi. Tidak nyata. Mula ana kedadian wong kaya ngeten iki
niku ya kula kepengin lumrahe kaya menungsa lair saking guwa garbaning ibu. Ngoten. Dumadi saking tetesing tirta sanggama. Tumetes saking bapa ditadhahi biyung lajeng ngrembaka. Terus mancing enten guwa garba sangang sasi 10 dina. Terus lahir weruh Padangawa niku normale wong urip teng alam padang niku ngonten niku. Ngoten. Bapak ndadekake balung kulit lan sak piturute, ibu menehi getih sungsa motot lajeng dipun paringi sukma dening sing gawe jagat terjah wujude dadi jabang bayi. Mula nek kula dikandhani saka ayang-ayangane Semar niku ngerti ora tekan kene. Nek meng jawabane padha kaya ngoten niku wis ora mutu. Niku ora masuk ngakal. Kusik to. Nyatane kedadian kaya mengkono saka panguwasaning dewa. Tetep kula mboten percaya. Bagong aja edan ya Bagong. Pancen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kyai Semar Badranaya. Kula ora percaya. Wase ngeten. Nek pikulun Bathara Guru niku mboten iso mblakake bapak kula teng pundi, kula wis ora iso ngampet emosi. Bathara Guru ruangane tau brabrik kelase. Kusik kok kelase arep dobrak-abrik ben ra iso mulang. Kula sing ora nrimake, men pokoke. Kula arep mengijen tanpa ruang tekan kayangan ngenten iki wis serep. Mati ya tak wujuti. Tinimbane ora ketemu karo wong tua. Urip kula nelongso ora ngerti bapak kula sapa, ibu kula sapa, luwung tak entengake pati kula. Wis, percuma sampean dadi Bathara Guru kok ora iso madangke pepetenge Bagong. Mboten wonten gunane sampean dadi dewaning para dewa, ning nyatane sampean ora iso madangke atine Bagong. Terus gunane apa? Sampean dadi dewaning para dewa. Gunane napa sampean dadi Bathara Guru kamituaning para Jawata? Nek ora iso ngandhake teng pundi dununge bapane Bagong? Narada punapi Bagong sampun nyelangkerak sak dhuwuring tenggak, sampun ngiyas dhateng para Jawata. Kalepatanipun Bagong sampun boten saged dipun paringi pangapura. Eling lho Di, eling. Bagong ngantos mangkat menika awit piyambakipun ugi sampun bingung mila lajeng minggah wonten ing kayiwangan. Saenipun Adik Guru lajeng kula suwun supados Mahasing Asamun saged jlentrehaken kados pundi lelampanipun Bagong menika kala wau. Kula sampun boten saged angampah dhateng ngubal babaling kanepsun. Menawi Bagong sampun kados mekaten tegesipun Bagong sampun murang tata. Kakang Narada dados paseksen kemawon. Dinten sak mangke sampun ngantos kayiwangan dirangsang dening derajating aceplik namung anakipun Kyai Semar Badranaya ingkang sampun wantun dhateng para Jawata. Kula ingkang badhe mlebur dhateng Panakawan Bagong. Pripun? Sampeyan ngendika napa Pukulun? Ajeng lebur Bagong. Ajeng lebur merga kula takon bapak kula teng pundi, sampeyan ora iso menehi wangsulan kok malah wong sing takon apik-apik arep dilebur. Nyo. Nyo nek arep dilebur. Nek arep dilebur mang lebur. Nek nganti Bagong sing atine suci kepengin takon karo dewa iso dilebur ning kayangan. Berarti kayangan mriki dudu nggone wong apik-apik. Dewane dudu dewa becik. Angkara murka tumindake sasar susur patrape guntur geni guntur angin. Bagong leburen aja nganti urip ning alam padang guntur geni guntur. Apa iki mau kok ana lampu disko abang ijo? Lah cilaka ta.
Lah kok malah mboten napa-napa niki pripun, Bagong? Ngopo e? Wah, dadi ngono to. Dewa saiki do duwe kamar karaoke barang to. Kok bareng anu kok klip. Wah, wis mulane Pak Kartini sak ngisoring drama niki nek nganti ngwelsi. Dewa saya rusak Pak Kartini ora karu-karuan. Lah pripun, Dik? Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok dadi Bagong mboten menapa-menapa dipun dawahi. Guntur geni guntur angin. Aduh, Kakang kados pundi, Kakang? Kula mboten mangertos. Kula kedah kados pundi? Lah dalah Bagong. Bagong, nun. Ngene ya Bagong, kula ingkang bakal paring keterangan kalian jeneng kita. Ning kita aja mapan ana ning Kayiwangan. Piye iki? Sing tak gugu sapa iki? Iki ketuane kono apa kene? Omong kok molak-malik. Ulun kami tuane Kayangan. Ya, ulun presa. Wus. Malah kita geni muni ulun ki piye? Kowe tak kandhani ya, saiki ngene, kowe metuan ngentenana ning repat kepanasan. Mbok sing dingin. Repat kepanasan kuwi alun-alun Kayiwangan jenenge repat kepanasan. Terus mengko ulun ning ngembalkan perpikiran jeneng kita ndereke Adi Pramesti Bathara Guru. Mene keterangan wong atuwa kita ki menyang endi? Meni wong pilon Bathara Guru menggalih dhisik. Aku iki mau dadak ditibani Guntur geni guntur angin. Udah ora ngerti apa? Guntur ki saiki dadi cuci motor. Nang daerah Lor Pasar Sentul kon. Kok dadi didadekke Guntur geni guntur angin? Adi Guru wing seka bingung gone bakal nampa atur kita mula banjur ora iso ngampah mubal bapaning kanepsun. Wah, wis. Pun kula tak ngenteni teng pundi wau jenenge? Perapatan pundi? Repat kepanasan. Repat kepanasan. Ya. Metuan Jawa dhisik nang repat kepanasan. Nah, ngono malah cecok kok dadak pamer. Rumangsane Bagong iki ditamani bledek mati po. Ora apa-apa cah gleleng e. Ya Bagong ulun percaya. Sone iki nganggo peraturan, nganggo tata krama ora kok njur sak geleme dhewe. Lho kok ora basa. Iya lali aku. Nyang ngapun ngalang ya wis emosi. Iya. Kita metuna ning jabaning Kayiwangan mau ning repat kepanasan. Nggih. Dinten kula kudu nunggu ora nganti dina. Iki siji wae sing ngomong. Kene kono marai molak-malik ora. Ulun. Nah ngono. Wis sampeyan asa omong. Iya. Lho kok malah aku manut. Ha iya, pripun? Ngentenana ning repat kepanasan. Mengko sak bubaring pepanggihan ning Bali Martya Kunda maneh. Ulun merpikiran jeneng kita. Ngaten? Iya. Ora ngapusi to? Ora, dewa ki ora tau ngapusi. Ya, sing ngomong sapa? Dewa ya kerep ngapusi ya. Ora bakal ngapusi nggih. Nek ngaten nyuwun pamit pikulan. Pikulan napa? Pikulun nggih. Pikulan nyuwun pamit. Tambah maestu medal Jawi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukul Nrada kula deng medal Jawi. Ya, sing ati-ati. Mergi nek medal nglebet bahaya. Ya. Ajeng medal Jawi kula. Iya sing ati-ati kana. Pukulan Bathara Indra. Ono apa Bagong? Kula ajeng medal Jawi. Iya sing ati-ati. Pukulan Nyanga Adipati sampean medal njaba napa? Mbuh Raguneman Cahidan lho. Wis metu njaba. Nene nggih ngestakaken dawuh. Wah jan jane iki keteki karo usur jane iki lho tuku ngendi ta? Lho nyewa. Mengarep munggah Kayangane dadak budah celengan jago. Nggo nyewa apa jenenge iki? Sandangan ning sampun kula tunggu lho. Nek nganti ora rawuh para Jawata kula munggah menan ning Kayangan. Obrabe tak dadekke sungsang bawana balik Kayangan. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kanaradu kados pundi? Kula piyambak ugi bingung. Wong nyatane piyambakipun boten narimaken menawi dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar Badrana. Ya wong nyatanipun dadosanipun ngaten kok Di. Nanging Bagong hambrung. Nggih wong ya
wong dugal kewarisan anakipun Semar menika ingkang dawuh piyambak namung Bagong. Inggih Kakang, nggih. Lajeng keparingipun kula nderek Adi Pramesti. Indra, Yamadipati. Kabeh para Jawata diklumpukake Bagong supaya dibalekke ana ing jagat mriki. Ngestaken dawuh. Menawi Bagong berguguk utawa watun gajah gelar mboten kersa kundur wonten ing Janaloka. Ulun pasrahke kalawan jeneng kita mangsa borong nggone bisa gawe srana Bagong bali marang Martawada niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Narada ratri ngawat-awati lampahing para Durandara aing ngestaken dawuh Yamadipati wonten dawuh tatanan para wadyabala supaya kabeh gawe srana supaya iso ngundurake Bagong sing prayitna ngati-ati nadyan Bagong derajating Panakawan nanging kasinungan kadigdayan awit dumadi saka ayang-ayaning Kyai Semar nggih ngestaken dawuh madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yamadipati nyuwun sewu apa kulun ingkang putra pun penyarian cemadhong dawuh nggih apa kulun nadyan ingkang putra pun Budawaka Bathara Brahma cemadhong dawuh tala para Jawata kabeh ora tak wiji mbaka siji tumulirana kang dadi dawuhku ya nggih ngerti ya lamun dina samengko Iwang Pikulun Jatimurti dawuh kelawan kita kabeh supaya aja mbok kendhani nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ngono Ibu Kulun wigatosipun wonten menapa kowe ngerti dhewe yen to iki mau kayangan ketekan titah Pujangkara mongko dudu wujuding Nalendra nanging wujude ya kuwi Bagong ing kepengin ngerti sarta duwe moga kepengin weruh sapa ta wong tuane Bagong ki wong ngeyel wis dikandhani yen to Bagong dadian saka ayang-ayane Semar mesa iso ora percaya wae dadi geger kayangan ora karu-karuan mongko Bagong dikon bali ora gelem nggih mula dawuh Iwang Pramesti Bathara Guru samengko kita kabeh para Jawata kinen pacak baris tata-tata samapta ing gati sawega ing diri yen Bagong berguguk utawa waton ora gelem bali marang Ngercapada Iwang Pikulun Manikmaya maneh Purbawasisa kelawan jeneng kita kabeh supaya meksa Bagong mudhun ana ing Janaloka mekaten Bu Kulun ya menawi kula mekaten prasta dapaduka Iwang Pikulun marang kula nyuwun pamit madal pasilan bareng kula nyuwun pamit madal pasilan Bu Kulun nyuwun pamit madal pasilan Bu Kulun nyuwun pamit badhe meksa dhateng Bagong supados kersa wangsul dhateng Arcawada ya serti ngati-ati ning gatekno apa kang dadi bekas ulun kelan jeneng kita ya nggih gandeng Bagong kuwi wong dugal kewarisan Panakawan kesinungan Sudebyan ingkang liluweh monggo ora dingerteni desa apa wae mula sing prayitna ngati-ati aja nganti gawe ranging para Jawata niki kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik wis nyewa sandangane sing ndek sandangan kejeme ra jamak-jamak durung nganti rampung sewane wis dikukuti masa ning repat kepanasan kon cucul-cucul jan wis monggo ranggo kaos blas aku dadi mbligung kaya ngene ning wis semen lah wis pokoke tak anteni tekaning para dewa para widodara widodari nek pancen iso nuduhke nang ndi dununge bapakku aku ngaturake panuwun tanpa upama nek ora jangan tanya kelakon kayangan tak gawe sungsang bawana balik ora muntir aku ora wedi aku nek musuh para dewa sisan gawe malah ketemu karo bapakku malah ketemu karo wong tuaku luwung tak entengake patiku karuane lek ku ngrasake wis men wis tak tekati pokoke Bagong Pukulun sapa iki Pukulun Bathara Indra kowe mau wis mapan ana ing kayangan Suralaya lan wis ketemu karo aku ayo karang lali ya kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjung nggih Bu Kulun ya ulun tampa agarya bombong tias ulun ora liwat pangestulun tampanana kula pundhing go jimat dayanana ing kasantosan Bu Kulun terus pripun niki kabare sing rawuh kok sanes Bu Kulun Bathara Narada napa Bu Kulun Bathara Guru kok malah Bu Kulun Bathara Indra Jana Kasina sing kepareng rawuh wonten ing repat kepanasan
Napa kira-kira iso menunjukkan di mana letak ayah saya? Nek pun cetha bapak kula sapa mang paring dawuh ning nek kira-kira sampean ming arep mbalekke Bagong ning Marcapada ya wis nuwun sewu nek ana dewa diwaneni kawula nuwun sewu nek ana dewa diwaneni titah Bagong nun wis dikandhani bola bali kowe kuwi jane dumadi saka wayangane Semar. Tidak, belum. Tidak mungkin. Mboten bakal kelakon kula kok dadian saka ayang-ayang. Kuwi tenan. Ora percaya. Padune iki menggo alasan sampeyan ora iso ngendikake teng pundi durunge bapak. Ha ta? Satemene Jawata mbuya mangerteni. Nah, jujur ngono malah terus terang terus Philip. Malah kawulane ra momong. Bangane ming slintas-slintut. Yo. Berarti dewa ora paham. Yo, dewa ora ngerti. Wes, nek ngono ora pantes disembah-sembah. Ora pantes diaosi. Percamu. Percuma. Kula kok nyembah karo dewa niku wis ora ana gunane apa-apa. Nek sampean ajeng ngundurke Bagong, balekke Bagong ter Marcapada, wis ora mungkin. Taunana Windanana Bagong ora gelem bali ning Marcapada. Yen ngono kowe ngeyel. Lho piye iki wis genang ngeyel kok dadak takon ngono. Iki wis ngeyel ket mau iki. Wani karo dewa sing tau deni apamu lho. Wani sekecap karo Jawata ora minggat kebak dadamu ni marganing patimu. Singalena Singaraja Singaramrataning alis. Mati dening aku. Pandhawa tayune yo maju Bathara Indra jajal karo aku. Dewa ampuh tenan jebulna. Ngantem sirahku semrepet. Mripatku kaya kunang-kunangan. Ambruk candak sirahku gejlik nggon cengel karo Bathara Indra. Bareng lena arep tak antem kok ming kurang sekilan yo. Edanane. Mesti do duwe ngelmu lembu sekilan. Rumangsane kowe do bangga duwe ngelmu lembu sekilan. Kayane kena kurang sekilan padahal. Kok do seneng to duwe ilmu lembu sekilan, nggo nek kowe tak racut tak ilangi kok. Tenan. Hawiteno nek karo bojoku ki kaya wis kena ning kurang sekilan e. Mangkelake kok. Kaya wis yes ngono ning tamatke lho kok kurang sekilan. Kuwi gara-gara lembu sekilan. Ya monggo dawuhing wong tuwa. Lembu sekilan ki iso dikalahke. Waton diajeni.
Berarti lek ku ngantem dewa ki keduwuren. Kudu nganggo cara ujaring para pini sepuh nek ngantem dewa ki dada medun. Dada medun mesti kena. Nek dada munggah mesti ora kena. Tenan ya tak cobane. Mlingi wong tuwa tak cobane Bathara Indra tonyone sekitar weteng. Sangisore sithik. Wah, ngreng gletak berarti omongane piyai sepuh bener tenan wis. Kakang Bathara Indra piye? Yayi Bathara Brama. Bagong ngerti pengapesaning dewa. Nalika semono ngantem karo aku sing diarah mestakaku nanging ora iso kena. Barang mundur sedhela kok ngantem nggon weteng medun. Wah, diantem sakayang-kayange. Mula banjur kena aku mundur jarem kabeh awakku. Tak semanggake marang Yayi Punggulun Bathara Brama Kakang Bathara Indra tak aturi seminggah. Bagong tak ademane tak semanggake ning ati-ati Yayi Bathara Brama. Sapa iki? Rada gedhe wonge. Takon karo aku Bathara Budawaka. Budawaka iki sapa? Bathara Brama. Wah, juragane rek. Kok juragane rek? Kowe Bathara Brama iki Bathara dewaning geni to? Iya. Pancen kowe juragane korek. Arep ngapa kowe? Kakang Bathara Indra mundur Bagong, kowe gelem bari apa ora? Ora gelem bari tak obong. We. Sapenake dhewe nek omong. Diobongi padahal aku pawuan apa piye? Iki menungsa e. Nggugu karepe daya, nek pancen genimu temomo ning awake Bagong obongen. Ning kosok baline kowe ora iso ngobong karo Bagong. Kowe ngetokke geni lak suntaki pertamak. Ora kobong dhewe aja dundang Bagong. Lho, kuwi apa pertamak kuwi Aji Jaya Kawijayana apa ora ngerti kowe. Kuwi aji-aji saka donya ya padake. Kowe apa aku sing tekaning pati Bagong. Pangga tak ayane Bathara Brama. Mati dening aku. Ayo maju jajal. Tonyo dodo medun nek ora lempoh aja dundang Bagong. Lho. Ngerti pengapesane dewa, ngerti wae. Dewa iki sing ngampuh ming dada munggah. Dada medun wis rampung. Arep jenenge dewa Gedhe Turdawa ning dada medun ki ora rampung. Ora rampung, wis ora iye kowe saiki. Arep ngapa kowe? Gleleng kaya ngapa? Duwe duwit to. Nek ora piye-piye kowe. Wis ora iso sumbar kaya adat sabene kowe. Kapokmu kapan kowe? Tonyo dada medun lempoh awakmu. Iki mergane patimu pangga tayoni Bathara Brama.
trampile kaya ngono trampil wae mangsane ben dina ndelok Ndara Janaka gelut endawe pintere ra jama-jama aja dumeh kowe dewa aku meh menungsa lumrahing nek nganti kowe iso nyekel tanganku iki aku ngaku kalah lho tenan apa piye lho domongi kok driji iki ngadong iki iso tok dumuk aku ngaku kalah karo kowe yakin tenan ora goraku nyebalekke ora iso edan malah dinyunyuk lambeku oh wadake iki meng gampang lho iki aduh kepinteran kaya iso nyekel drijiku iki kowe tenan antul tambah nganti ayo arep nglimpe kowe wes wah edan gugu karepe dhewe nek kowe iso nyekel dumuk pucuking sepatuku iki aku ngaku kalah karo kowe weh lah ngece rumangsane wadake weh lah asem kowe mbiyen pemain bal-balan kok dewa kok trampile ra jamak weh canda ayo ngaku kalah kowe apamu kapan drijimu ya kecanda oh iya baul wis ra ono sing menang Bathara Brahma pinter gojek ya yo ora iso ora tak sikep tuman wae wis ben perang ngene iki wae sesuk yo ora ono sing darep-arepe kok mbayar ora iso padake mati kowe mati kowe tiba jeneng aku tak banting pecah siramu sing kandha sapa iki nyongkok iki cah pintere iki tak genjot kowe tiba rono iya padake mati jeneng ora iso njebleske tak sirahku pokoke tak genjot kowe ndono iya mati drek ora iso tak ndanake iki melu ndene tak renekke iki melu rene kok wale ngene ora iso we melu teknikku kowe kok nyonto aku iki tak genjot kowe tiba sing kandha sapa udah genjot ngene tarik sik modar wela meso kalah trampil kalah tampil tak kendel ya wadake ayo kowe apa aku sing tekani mbate ngene iki wae kesel ya wae iya ora mati dene aku derajat apa piye ora mati dene aku derajat apa antemi dodo medhon aja sambat kowe wah mati aku bila iki bakule obat kok ora buka ning Parangkusuma us dapurmu ora dewa jure ra jamak-jamak ya Modipati ya Modipati ya Modipati ya dewa tukang jabut nyawa lho sing jabut gigi sapa ora ana jabut nyawa iki nyawane titah sing ngeyel-ngeyel iki tak jabut klebu aku iya nah aku ngeyel karo dewa tak jabut nyawaku iya nya wis wis rasa kok kan ngomong kuncine goleki kuncine hurufe B Bagong kok nek nganti kleru kuncine ra iso jabut nyawaku kowe ayo wis
Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Nyawa ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang kok. Men kare diparingi karo sing gawe urip. Nek pancen sing gawe urip ngersake nyawaku oncat saka ragaku, tak ikhlaske ora arep awel aku. Urip ya nggo ngapa? Sing dirah apa? Menungso ora mbrungsungi. Ora kaya Allah kala mangsane Gusti mestheke mati ora enom, ora tuwa, ora sugih, ora miskin, titiwancine modar. Nyo. Lho. Wong kok ikhlase kaya ngene, ora ikhlas ki ngopo? Wis gawe urip ya mung doyak-oyak mendring. Utang diterung dinggo kok wis tagih bendina. 2000 ajek e. Penyakit ora. Ya wis. Tumung kula bapa ngakoso ibumu Perti Bagong. Tak jabut nyawamu wae, cemplungke kawah Candra Dimuka. Aja mek dicemplungke kawah. Cemplungno wajan. Emane-mane ora digodhog sik. Allah tak kandhani, wah omongane lho. Pun jengkelke pikir, ora perkara jengkelke oke wis. Wah jabut nyawamu. Nyawane iki tak cekel lunyune ra jamak-jamak. Tak tutut metu ki lunyune ra jamak-jamak. Wah. Nyawane Bagong kok dadi kaya welut. Lunyune ra jamak-jamak ning urung kedudut nyawane aku metu kok wis ngletak. Sajake ana sing wis katut nyawane mbok menawa wis tekaning pati. Wah, nganggo angop barang. Lah sajake malah ora kecekel nyawane. Piye Yom? Lho. Yom piye? Jenengmu Yama Dipati Dundang Yom ora gelem. Ora kecekel nyawamu, ora iso njabut nyawane Bagong, jabut nyawamu gede. Wah. Rumangsane padake sing iso njabut iki mung kowe tok apa? Dene aku ora tau tak jabut ucul dhewe. Ben. Apamu kapan? Ayo kowe glenthak saiki. Tanengke dhewe gene ya nyawane metu dhewe. Kapomu kapan kowe? Berkencang Warudaya Bagong aja edan iki dewa tau prapre karo. Kencang Warudaya Pak Pong mbok bolong kali jedhe sapa sing gawe. Sapa kok malah takon? Lha iki jenenge iki sebutan ulun iki yang ngene kok kali jedhe sapa sing gawe kok malah sapa? Ulun ora ngerti iki. Kita kok ngamuk iki apa? Nyawaku arep dijabut karo Yama Dipati. Lah Yama Dipati kok gletahi apa? Nyawane tak jabut. Kowe sisani e. Aja ngono gak jero ulun barang arti cabut sapa-sapa arti cabut sing temacem kene sapa. Iso ora bener kayane. Ayo nyawani Yama Dipati balekke. Hah? Nyawani Yama Dipati balekke. Wis tak wadahi tas kresek. Arep tak ingu nang omah. Tak goleke wedokan. Men ngendhok. Trembelane omongan karo cak kutruk iki sampe naik dhewe lah. Ayo dibalekke. Lha kan balekke piye? Wis balekke disusup kene wae Yama Dipati, ndak ora prayoga kedadiane. Ga wis. Monggo nek kita balekke nyawane Yama Dipati.
bakal ulun paringi ngerti nganti durunge wong atuamu. Tenan? Iya, Bagah, baleke. Yamadiwati. Aduh. Baru nyawa kirek. Bagong aja sembrana, kita ki mau sadurunge munggah hayangan mbleh kirek ya. Nggih. Wah, nyawane sing manjing ana ing awak kita. Lah kok dadi kleru lek kula ngleboke Yamadiwati piye? Ayo diganti, iki dewa sing meleke. Ya ngampura. Karang juragan nyawa kula niku. Oh, tak gantine. Angel nyekrop. Wes, mun. Yamadiwati. Kula wonten paring ada, Bu. Pukulun Bathara Narada. Ya ampun, pukulun dos pundi, guys, dos pundi. Lah iki kok dadi nyawane banci iki mlebu kene iki piye? Wah, jan aku karang yasa lho. Kene-kene, tak dandanane. Wis. Yamadiwati, kula wonten. Ah, iki bener. Ngawur kira-kira. Nyawa kirek barang leboke ning Yamadiwati. Wah, Bagong iki jan sembrana. Piye, sampean ganti nyawa kirek wae? Ayo ora. Sembrana kancaran Narada ganti nyawa kirek. Pripun? Teng pundi dununge bapak kula? Nek sampeyan iso ngandhake kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mboya. Aduh, wah, Bagong kok kanggo mboya. Aja takon dosa kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Bagong. Lho. Kita iki jane duwe nalar ora lho? Sinten? Kita. Wita. Kita kok Wita. Kita iki sapa? Kita iki keo kowe. Oh, nggih. Kita iki duwe nalar ora? Ha kita ya gadah nalar. Lho kok sik, kita iki tegese kowe. Lah iya. Kita iki aku. Aku iki ulun. Lah iya wis, iki kita kowe ulun. Waduh Yamadiwati, sirah ki ulun wis mulai cerkop iki wis. Lah kok dadi kita kuwi ndek nalar ora nggih, kersane ulun ngendika kaya ngoten kalih kita. Ya wis sakarep kita. Janjane kita iki rasa munggah ning kayangan. Lah munggah pundi? Kita iki cukup nyuwun prisa karo titah pujangkara ya kuwi Nalendra ing Dwarawati. Prabu Sri Bathara Kresna, yen Kresna ora bisa paring kepadhang lawan jeneng kita wajib muring karo Nata Ndarawati. Merga Kresna kuwi tuminta ning jagat ki ada pepadhang sagung para titah ing nandhang pepeteng. Mula kita bali ana ing Janaluka, kita bali ana ing jagat. Bebarengan dengan kadang-kadang kita matur karo bapak kita Semar njaluk pepadhang tumraping Nata Ndarawati. Wis kuwi dadi srana nggon kita dadi padhang lan iso weruh lawan wong atua kita. Nek Sina Ndarawati ora kepareng nedahaken teng pundi dununge babe kula pripun? Wajib nesu sakarep kita. Sakarep kita nggon kita bakal nesu. Ning sing wigati lho wis menehi pepadhang. Mara kangge mangkat to nggih. Nyuwun pangapunten pukulun selepat nyuwun pangapunten. Ya salah dadi kapa. Kula mandhap saking mriki. Ya sing cepet nggon kita medun nggih kula ajeng numpak debok. Nyelorot medun. Ya sakarep kita. Sowan nang negara Ndarawati Sina Ndarawati ra iso njelaske pundi dununge bapak kula sejati. Kula bakal muring kali Ratu Ndarawati. Sakarep kita nyuwun pamit tambah pestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun menawi ngantos pangandikanipun Dewa Ngadi pukulun menika mangke sisip
menapa mboten damel geger kahanan Ndarawati? Wis ta, ulun ingkang ngerti marang kanan sanyatane. Lan ulun ingkang pancen gawe lakon iki mula aja nganti kuwatir. Nadyan ta upama Kresna mboya mangerteni menyang didulunge wong atuane Bagong, nang Kresna bakal ngerti titikan sarta Kresna bisa gamblangake caritaning Bagong mau. Piye? Ya Madiwati wonten dawuh. Kita bali ana ing Kayiwangan Ulun tak ngawat-awati laku ning Bagong, memanuhi laku ning Panakawan. Kekalangan ngambah dirgantara sinambine tipriksa marang Mobah, musik ing ora ditayang ning mapan ning Janaloka. Iye, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kuwulun. Belaga gua kugek sak dolita mel-mel. Ingkang rawuh wonten ing Karang Kadempul nggih Karang Kabulutan. Bendara kula Agung Nata Agung Ndarawati. Sarawuh panjenengan wonten sudung kula. Kula ngaturaken sembah suming pangabekti sayogi kunjuk sandhap padha paduka sinuwun. Niwangsung semong madilunuh ana sasmitaning sun jagat pasesaning Bathara. Tak tampa Kakang Semar ngaturake bekti marang sowanku ning Karang Kademel kene ora liwat pangestuku tampanana Kakang Semar. Iki kula tampi asta kula kekalih. Kula tancang puceng weni dumawah wijang ngeting Wardaya saestu andadosaken daging rah kayuanan. Mboten langkung dipun prayogaken anggenipun lenggah. Kawontenanipun Karang Kadempel nggih namung kados mekaten. Wong desa niku bebasan cerak wartu adoh ratu Ndara. Iya, Kakang Semar ora dadi ngopo. Nala Garing. Petruk lan kowe Bagong. Iki bendaramu Nata Ndarawati rawuh ning Karang Kadempel enggal ngaturna bekti. Inggih ngestaken dawuh Bapak Semar. Sinuwun Ndarawati. Kengabdipun Nala Garing ngaturaken sembah suming pangabekti saiki kunjuk sandhap padha paduka. Sinuwun Ndarawati. Nala Garing tak tampa ralet pangestuning sun tampanana Nala Garing. Niki sanget anggen kawula mundi. Mugi antosaken daya kegiatan lahir milah batin kula. Iya, Nala Garing iya. Semanten ugi Kang Adi Petruk ngaturaken sembah suming pangabekti Ndara kula Ndara Sinuwun Prabu Ndarawati. Iya, Petruk tak tampa ralat pangestuku tampanana ya Petruk. Niki sanget anggen kawula mundi. Ngaturaken sembah suming pangabekti saiki kunjuk sandhap padha paduka Ndara Kresna. Iya Bagong tak tampa ra liwat pangestuku tampanana. Sanget anggen kawula mundi. Kula wau munggah ten Kayangan Jogring Saloka. Ana wigati apa? Sowan ning ngarsane Pipulun Bathara Guru ajeng nyuwun pirsa babagan bapak kula menika jane sinten? Tenggene si Om. Oh, mangkono. Nggih. Lajeng kula seling surup kalian para dewa-dewa tridasa watak nama. Mbok ora ngawur. Iki lakone wis rampung lho, Pak. Oh iya, terus dibabarke tesisan. Ya. Lah, dewa-dewa do kerengan kalih kula mundur kabeh. Dewane kalah karo kowe. Pangestunipun Bapak saged ngawunaken para dewa. Oh iya, syukur-syukur. Sapa sing perang karo kowe mau? Wonten Bathara Indra, Yama Adipati, Masna Penyarian Basuki. SMKI. Oh, sanes. Sami mundur lah, terus Narada merepeki kula kenen nyuwun prisa wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Meh mawon kula lajeng sowan mriku lah kok panjenengan rawuh wonten mriki. Kepasang Yogya katuju inu. Iya Bagong. Lah kanthi menika nyuwun pangapunten mboten ngirangi tata krama kula badhe nyuwun prisa kaliyan panjenengan estunipun bapak kula menika sinten? Jagaddewa Bathara. Jagaddewa Bathara ugi yen kowe takon marang aku babagan bapakmu
kuwi ora pas ora trep ora gathuk karo pangrasaku. Sababipun ing antarane Nata Ndrawati kelawan Kakang Semar kuwi tuwa Kakang Semar. Mula Kang Saka iku gandeng wis ning mburine bapakmu mbok kowe njaluk prisa kalawan bapakmu. Oh, ora ngaten. Lah wong Narada kan nyuwun prisa kalian panjenengan. Aku ora iso paring wangsulan Bagong. Oh, genahe. Pak, jane bapakku ki sapa to, Pak? Ah, iki aku tak crita. Sadurunge aku mudhun umyang ning Marcapada kene, aku kuwi dhewean ora duwe kanca, ora duwe kanthi. Lah ana Petruk dikala semono wis tak sabda. Dadi anakku lanang Petruk karo Gareng. Petruk karo Gareng iki gaweane lunga. Nyambut gawe kurang-kurang sasi ora tau bali. Bali nggo masalah, bali nggo masalah. Ning ya ora apa-apa. Ciri wanci. Ngono, Pak. Kurang 10 menit lho, Pak. Wis meneng wae, cerewet. Lah, kodeng sutaning penggalihku manjing dumunung ana keng nguleke ngeribet. Saben-saben aku ditinggal lunga Gareng, atiku ora kepenak. Saben-saben aku ditinggal lunga Petruk, pangrasaku ora kepenak. Aku memuja mring sing Gusti Kang Arya Jagat, aku berdoa. Berdoa ya supaya aku duwe kanca. Lah dijabahi karo Gusti Kang Arya Jagat, kowe tak sebut dadi ayang-ayanganku. Mula kowe dadi anakku, anakku sing sejati ya kowe kuwi. Genahe ngono. Ayo. Berarti ki lakone wis paripurna, wis paripurna. Yen ngono iki wis rampung Kakang Semar, sampun rampung. Gandeng menika sampun paripurna, nyuwun sewu. Mugi-mugi kanthi lampahan menika kinarya sarana tumuripun kanugrahan tumrap kadang-kadang kula ingkang mapan wonten ing kronggahan. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.